Boros ya iki. Kok iso boros? Lungguh ngadeg kowe dadak numpak sepur ya boros. Iki ndudhae mutiara kependhem ngono lho. Tembang-tembang lawas sing arang-arang metu. Iki lagu lawas iki aku urung lahir kowe lagu iki wis ana apa menawa. Lah iya berarti sudah 50 atau setengah abad punjul. Aduh iki supaya ditepungake Piai mestinya ada yang kenal tapi mungkin ada yang belum kenal. Jenengmu sapa, Nduk? Nggih, ditepun. Nggih, dipun tepungaken. Heeh. Dipun tapokaken. Nami kula Umi Hafifah, Kong. Kok ya aja ketuan to. Kok kong iki lho. Lah pripun? Ya Pakde ngono apa piye apa Pak apa Om apa A. Lah jenengan niku sak mbah kula lho. Wah ya piye iki sing ngene iki. Ya bener. Ya pas yo sak mbahmu ning kene iki ning panggung undange aja tuwek-tuwek. Moko yen aku mbok undang kong sing arep tanggap wedi ku aja-aja tak gareng tak tanggap sesuk mati. Ampun. Amin. Gareng wayang kulit. Amin. Ngono aja tuwek-tuwek. Pakde. Nggih, Kong. Iki bocah iki anggere sik wong ngene iki calugu iki ilate kekunci anggere kong ya ora apa-apa. Wong nyatane ya aku wis tuwek tenan. Omahmu ndi, Nduk? Kula saking Pulung Ponorogo. Oh, cedhak. Ngendi kene iki? Kemeruh iki. Idul kono. Idul iki ngendi? Idul iki ngendi? Kono. Pundi, kira kok, Pak? Langke terus diongkek mriko. Oh, ki tunggale mone madhep rono tak inggokke rono. Lah iya. Nggih ya, Pulung Ponorogo. Kok iso nderek Mas Cahyo mungkin penonton semua ingin tahu kok iso nderek Mas Cahyo ki momone piye? Apa kowe iki kos? Apa kontrak? Apa maune kepiye? Kowe iki apa maune ngabdi? Apa piye wis ngono wis? Kula riyen ceritane nggih namung nyumbang. Mboten sengaja riyen niku. Ora sengaja. Nggih. Nyumbang piye maksude? Anu pas mantene Cahyo karo Esi kowe nyumbang. Mboten, pas apa? Pak Yoyo niki ngasta wonten lapangan Ponorogo. Wah. Kula nusul. Kula nonton wayang ngoten. Terus kula ten bapak kula diparingi napa niku? Apa? Ten bapak kula bapakmu napa? Disuwunke napa niku kertas ten bakul kacang ngoten niku lho. Kok? Terus ditulisi. Bakul kacang mbok jak munggah panggung. Mboten. Kula nyuwun kertas ten bakul kacang. Ya pakai kertas iki. Ditulisi ten bapak kula. Heeh. Umi badhe niki nyumbang aku ngeten iki. Walah ya Allah, mbok kowe bapakmu ki gawe surat kek dalange ngono. Dadak bakul kacang bareng mbok jak iki ngopo? Leh, tanpa nek bakul kacang surate ya ora mlebu ning nggenku kuwi. Oh, kuwi sing surate iki mergo kertas bakul kacang. Heeh. Nyumbang kenal Pak Cahyo. Nggih, ya.
Aku marahi wingi bar melu kakangnya iki. Iya. Terus ning saiki sekolah. Nggih. Ning ndi, Nduk? Alhamdulillah kula sampun ketampi wonten ing isi Surakarta. Mahasiswa anyar. Nggih. Ning isi. Nggih. Petuk ngono aneh. Nggih. Kuwi dapurmu elek-elek ya dosen lah kuwi kok ngonoan iki lho. Lah iya padha. Aku RT kowe dosen. Ya sinau sing apik ya, Nduk. Nggih, Kok. Aja kesusu kegodho wong lanang sih. Nggih. Ya. Wong anggar kesusu kegodho lanang engko karire ndak mandek. Nggih. Wis dipacar rung? Sampun. Oh, ya wis. Ya ben normal kok bocah nggih semangat sekolah kok ya. Tiwas tak handrem iki kampase ora ono blok. Wah. Menika kunjuk dumateng Mas Cahya Kuntadi, kula nyuwun tembang langgam ali-ali kalian podang kuning tuwin bawanipun. Kula ingkang mbau reksa lapangan tertanda Sorohito. Nggih. Oh nggih, matur nuwun. Ugi menika saking lha iki Pak Bak, Mbah No Kulit Magetan. Lah iki tenanan iki. Iki asli kudu macamu tenanan sampeyan wong ora tau nonton Iya. nulis surat. Saking Mbah No Kulit Magetan. Gendeng pepeling kagem Ki Cahya lan Mbah Trima Mas Saipul Mas Gareng mampir reng iki lho. Mampir pundi? Lah iki diampirke karo Mbah No Kulit iki lho. Kulawange tutupan terus kok. Mampirke wong. Nggih, Mbah No, sanes Nggih. wedal. Kagem bocange kula nyuwun gending Grajakan Banyuwangi katur dumateng para pandemen wayang Desa Bangunsari. Nggih. Saking apa iki? Sinten? Fugak Yu motor Delopo. Nggih. Nggih. Oh anu Mbak Esti, Mas Jae. Nggih. Nggih. Wah, nggih matur nuwun Mas. Waduh, dulur lanang iki. Mbah nuwun. Ugi saking menika kagem bucange kula nyuwun gending Nyidam Sari saking kula Buyatmi. Warung Dapur Kidul SD nggih Bangun Sari matur nuwun. Buyat nih. Niku Nggih. podang kuninge rumiyin. Nggih niki kondange Ratu Podang Kuning anak Nggih. kula siji niki. Nggih. Bawane Ya. nggih, Mas. Nggih no dikompliti no nggih. Ya Nduk. Nyun sewu Pak Dalang. Apa? Saderengipun kula nembang, kula badhe matur. Apa? Kula badhe mengucapkan selamat ulang tahun kepada Kota Madiun. Kabupaten. Kabupaten Madiun yang ke-454. Ya maaf toh. 454. Semoga Madiun tambah berkah. Semoga Madiun tambah jaya selamanya. Mliginipun dumateng Pak Kajimbing. Dengan tasih kemutan kula mboten Ora. Pak. Aku sing jawab ora. Kedahe nggih tesih jenengan riyen nate lho Pak pas hari jadi Kabupaten Madiun nyawer kula. Pas kebaya kula ijo, mbok menawi mengke nggih nyawer Bocah iki malih. pinter ya. Bocah iki pinter arep ngemis we melipir. Nduk, lek ngono kuwi sing kena elek aku. Nah, Mergo wong semene ngerti lek kowe iki anakku. lah kowe kok njaluk. Jaluk lek nganti diparingi Pak Kajimbing aku ya jalukno pisan lho. Oh, Rombongan kere lho. Oh, lah iki sing sindane kere, dalange mandor kere. Ah iya. Ya ora apa-apa wong jenenge tali asih kok. Tali asih, tanda tresna kok. Ya Nduk dibawani ya. Ayo coba podang kuning ya. Nadian wujud temong peksi. Aku dibukae penonton. Kula ngeten iki mboten maca tulisane ndelok duite iki pira iki. Waduh. Kok ora tembus iki? Nggih. Kawita lining branta
bocah yen halus sing ngene. Piye? Bocah halus, nyuara halus, tumindak halus. Aku mbiyen kenal sinden isih bocah ya ning suarane atos. Agar diundang dalam Pak Dalang. Kowe diundang aku apa Pak Gareng? Iya. Iku ana mbiyen sinden mbiyen kuwi. Heeh. Terus dipek dalang, mbuh ora ngerti aku. Wah gayane. Ngapal gareng mbiyen ya nalika kuwi karo aku pas saingan dhek ngesir mbiyen dadi ya. Sir jane tak sir tak entuk kowe pakmu malah. Kok iso aku ngesir kesi iki piye? Bojomu galake ra umum kok. Wah angger nesumek. Aku ngerti ndek men wah gareng ulang tahun Ibu Kesi rekane kokne sepatu. Oh. Itu mbok aja ngenyek. Aku kok nukoke sepatu Kesi yo bojoku dhewe cekeran lho. Oh kok senengane kok aja buat isu to. Waduh. Sing halus yo sayang. Waduh. Nggih, Kong. Bongko kowe. Sajake pacare nonton iki. Halus manis nang semake wasawinggan Nunanu golek isi podang jenar. Jan. piye reng? Aku biyen kok ya kesusu lahir ngopo. Sinden saiki lho ayu-ayu disawang sewengi iki lho rantek. Ya rasa digetuni, kowe muni ngono ki malah dadi perkara lho. Sebabnya apa? Lagi bojomu lek nang omah ndelok streaming teko omah ra bukane lawang kowe malah. Lah aku anane muni ngono ki mergo ngerti bojoku yamin iki wis turu omo tak obeni antimu loro. Wong kok senengane. Aku nyawang kok ngene iki semangat lho. Takono sing geder tejo ki. Tejo Selesana ora. Sapa ki sing geder ki? Sapa? Hah? Oh, Dao. Mas Daryanto. Ah iya Tejo Daryanto. Saweni-weni murang. Ya yo. Iba bunga hengatiku. Rampung nembang tak tukoke celana pendek 13.000 ning ngono. Semene. Kok murah men. Lah witekno sing didol ya 13.000-an kok, mosok aku kon 50 to. Iya. Nyanding bisa dadi Dipun lajengaken podang kuning. Podang adalah burung, kuning adalah emas. Semoga Kabupaten Madiun mampu terbang menuju zaman keemasan. Oke. Dados. Esa amaning
ini rumangsaku kok angel. Piye? Ngoyak kendangan saiki iki angel. Dioyak wong nyapa lho dioyak barang kendangi ning panggung kono ora ngale Maksudku dioyak. kembangane. Oh, kembangane. Kendangane biyen iki kendange mung dlang, tak dlah. Saiki dak tak du. Jenenge kreasi kan kudu ngono mengikuti perkembangan zaman lho Mas Itulah Gareng. seni itu tidak boleh stagnan, harus ada kemajuan-kemajuan walaupun hanya setitik harus ada kemajuan. Betul, ngono kuwi. Yo lagi jenenge wis angel to ling ngucapke Brigita. Pripun Pak De? Brigit. Bir. Bir kita. Oh, Birgita, ora Brigita. Ora, bir kita. Jane kowe iki candi to kok jenengmu angel. Kediri. Oh, Birgita. Kota tahu. Kota tahu. Mula nyunyur kaya tahu nih. Gitu. Mempur. Lho, kula sadian tahu lho Pak De. Kula sadian tahu ten Semampir. Iya. Tahumu putih apa kuning? Lho, tahu Kediri warnane kuning lho Pak De. Sing mbok dol ning Semampir iki sing kuning-kuning. Tahuku. Ngerti semampir ora? Hah? Semampir nek cara kene yo gudhe ngono lho. Lha penutupane aku karo Yoyok. Oh. Ya wes Kowe lho, kancane wis do mulih sik mubenge kuwi gareng lho. Nggih. Ya Nduk, bir kita diaturke Nyidam Sari. Ya. Lah ngerti ngene jane tak usulke Pak Bupati, dadi Gareng karo Bagong sampe dandan Bagong tenan kudune. Aja yang kepengin dadi korbanku berikutnya ya monggo. Lah ngapa? Aku iki Gareng selama Gareng iki sing entekke Bagong telu lho. Oh iya. Iya. Ambarawa. Oh iya. Terakhir kuwi Barawa aku ora arep gawe Bagong neh tinggal meneh aku mare yo. Ora sido berarti. Nggih, ampun Mas. Semar. Yo. Malah nyanyi Sarmadi. Kok Jamrut. Jamrut iki wayang kulit disemari, Jamrut.
Terima kasih, terima kasih. Brigita Utagalung. Nggih. Matur nuwun. Iki ngonoan kepiye iki? Nggih, mangke teng mriki mawon Pak Arnya. Nggih. Pak, nggih. Kestreni Tak Mas mriki, iki. nggih. Niki saking air mineral ya iki wau derengan ten kuwi. Ora monoton. Lan aku kelingan lagi wae kelingan Mas Gareng. Dalem Mas. Pekarmane Pak Bupati kuwi ya kuwi lagu Garuda Pancasila. Wah, meh lali aku. Ya sujune kok darengan to. Mars, iramane Mars. Mars. Ayo, ya wong kuwi kesandung ilat lho. Wah iya. Mars. Nggih, Garuda Ya Pancasila. iso Mas, aku gamelan ya iso. Oh, Iso. iso. Gamelan napa mawon iso didol iso kok. Oh, paceklik. Iya. Anu, ning nun sewu usul iki gandeng iki lagune lagu semangat ya sing nyanyi nganggo ngadeg no. Oke, Sapa wae iki? tanpa kecuali semuanya nggih. Semuanya Berdiri, waranggono berdiri. Ora sae Berdiri. golan Garuda Pancasila iki. Ya ana engko ora tak penging no uun roro. Ayo. Nggih, berdiri tanpa kecuali. Nah, kembali ke jati diri kita Garuda Pancasila. Betul. Nggih. Kunjuk dumateng Bapak Bupati lan Bapak Wakil Bupati serta warga masyarakat Kabupaten Madiun. Garuda Pancasila. Merdeka. Matur nuwun. Mas Gareng. Nggih. Nadyan kados pundi kemawon ingkang nami wayang menika mboten namung lagu lan lucon ning nggih lakon. Betul. Niki namung sisipan, namung variasi. Dawuh leres nggih. Nggih. Mangke dipun lajengaken nggen gara-gara Nenggo dawuh, Mas. kula tak rakit anggenipun badhe mbacotaken glaring cerita. Nggih, Nggih, Mas. Nggih. Matur nuwun.
Bima wang-wang kunta kumpul patang kedhe kang sayangga angkara kadanira mobat mabit mulat bang halingah linguh manguh sesumbar minto lawan sesumbar minto lawan kadangipun Kakang Yayi Werkudara mongkari sak kemprangan Pandhawa bakal antuk kamenangan ana ing Baratayuda. Ndok rewangi adus getih udan loh nganti nuwuhake pangorbanan sing ora sithik kuwi Siadi sejatine golek apa? Iki wis ngancik pungkasane Bratayuda ya kene bab kuwi lagi ndok takokake marang aku. Wis cetha lamun to paperangan iki dadi telung perkara rampunge utang luare nadar lan ilange angkara murka kuwi isine Bratayuda. Bener Yayi. Sing jenenge wong perang kuwi lak mesti golek menang. Banjur upamane Siadi unggul ana ing paperangan apa sing bakal ndok goleki? Kowe aja bebingung marang rasaku. Sing ndok karepake iki kepiye? Yen Pandhawa jaya aning Baratayuda Siadi bakal ngukup negara Ngastina. Negara kuwi dudu nugraha kepara marah kesusahan. Merga Siadi mung bakal entuk negara sing wis rusak, kraton sing wis remuk. Yen perlu kowe mung ditinggali utang merga bondo Ngastina wis entek nggo ragat perang dening para Kurawa. Siadi mung bakal krungu tangising randha panjeriting bocah lula lan wong cacat sing dadi korbaning Baratayuda. Banjur anggonmu toh jiwa raga sakjroning peperangan iki kira-kira entuk-entukamu apa Werkudara? Kresna kakangku. Kowe iki takon apa mung pengin jajaki karo batine Werkudara? Elinga menungsa lair mbiyen ora nggawa apa-apa. Ya merga saka kemurahane pangeran banjur menungsa pinaringan piranti genep lan 1000 kamulyan. Sing tegese wong urip kuwi tanpa paitan weruh-weruh mung kari urip. Banjur tinuntun dening purbaning Gusti. Mula urip sing bener kuwi mung pasrah sumarah tanpa rasa milik karo apa wae. Tanpa beda kelawan sumpahe satriya ingkang kudu sepi pamrih rame ing gawe. Jroning Baratayuda iki aku dadi piranti ning bebener supaya ngisas angkara murka tanpa ngarep-arep bebungah apa-apa. Kejaba mung asing Gusti ingkang nyipta jagat. Yen pancen rampunge Baratayuda Pandhawa kudu ngrukti wong cacat, ngopeni wong lolo, bakal ndak tampa kanthi rasa ikhlas. Merga yen uripku bisa piguna tumrape wong akeh kuwi 1000 nugraha ingkang tanpa timbang tumrape Werkudara. Oh, adikku iya. Seklimah ucapmu parandene mentes lan pantes dirungokake. Kowe iki wong arang-arang guneman, parandene lamun to gelem ngomong kok tetes titis kaya mangkono. Werkudara, apa? Para gage sawangen ana madyaning Tegal Kurusetra, ana Senopati Ngastina ingkang magut Suranendriya. Sing dadi pangicuk-icuk pangurup-urup ngracun para Pandhawa lan Kurawa satemah nyabrang perang iki ora ana liya kejaba mung Patih Sengkuni. Sumbar Maciya-ciya sing dinteni mung Siadi. Sengkuni temonana.